Dengi sadiriku pun ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian kula sakadang saking nada Sanjaya ingkang awit kula siang dungkap dalu menika kepareng sowan ngabiyantara awit tinimbalan ingkang hamengku gati minangka nderek ngregengaken swasana dalah nderek caos suka panglipur awit kacet ingkang ginelar wonten ing dalu punika namung saderengipun parenga kula ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan dalah sugeng rawuh dhateng sedaya bapa dalasan ibu ingkang sampun kepareng rawuh nggih mboten katalumpen bapa Jumino dalah ibu sugeng dalu sugeng rawuh Mas Dayat dan juga Mbak Rom pangapunten sebelum panjenengan kondur tak suwun kersa ngaturaken lagune dhisik Mbak Rom kudu ra kudu nggih dateng sedaya kemawon ingkang boten kula sebat setunggal boga setunggalipun ngaturaken sugeng lelanggan sinamping laras lalagon saking kula Nada Sanjaya nggih sampun kepareng sowan ngabiyantara widowati ingkang wiwit siang dungkap dalu menika tansah paring sengkuyung dalah suka paring suka panglipur namung saderengipun kula sepisan malih nyuwun Mbak Rom kak suwun tak suwun tindak reme apa pinarak ning kono ya kudune tindak rene no sadurunge kanca-kanca tak jak bareng monggo katur nyawiji ugi kolaborasi sinarengan kalian Nada Sanjaya. Nggih, Mbak Rom ampun di anu Mbak ampun dicopot sing nyeker ben nyanyine terus nganggur lho Pak. Ya ora ngono kok ya wong jenengane nyengkuyung wis sithik bae tanda-tanda nek kompak. Tenan aja dicopot lho Mbak sing nyeker ben bakong karo Petruk wae kok. Iki ya penyanyi kok, Gam. Heh? Lah bajune ya kembar karo Mbak Rofi. Wae tenan iki malah keporo ngalah-ngalahke. Wong iki ki ya penyanyi tenan. Ora etok-etokan nggur le kerso kalau le ora ki kelep le ora ngono kuwi. Jane isin lho. Heh. Ora apa-apa Mbak, ora sak kudu isin wong iki ki kanca dhewe, dulur dhewe, gek yo lingkungane dhewe to. Monggo Mbak Ina. Oke, katur salah satu kali lagu berirama kasidah. Kita dengan kalian Bolone Dewi, Bulure Dewi. Thank you.
Beh, pengantenan Pak Rom. Nggih, Mas yo diaturke karo Kang Petruk mau dudu penyanyi ning meso nek bendina nyanding karo alat elektro nyedak kabel ngono kuwi yo dadi ketularan kaya penyanyi tenan nek, Mbak. Nggih. Umpama nek oleh job kok sidang ngono kuwi ngejak aku yo ora apa-apa jane, Mbak. Ngejak sinten, Pak? Dijak kok sidahan ngono terus kok. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Rom, tak rani arep dobel to iki rumangsaku aku wis siap-siap ngono kok malah nggor siji tok. Niki mboten kata lumayan katut dateng sedayanipun mbok pilih kersa nyawiji kalih kula samangke nyemanggaaken. Kang Petruk kene. Nggih, sepisan malih katur panjenenganipun Bapak Jumino, mboten ngira-ngiraos hormat kula mbok pilih kersa nyawiji paring gongan dalah dono swanten monggo nyemanggaaken Pak. Bu, parang nggih, Bu. Kalau tak ngambil bapaknya sekedap. Wes sedang lo Kang. Ayo ta Kang. Mumpungane. Mumpungane ana keponakane ning kene. Dek katon menjenani pun bapak sikune kersa paring dene swanten dalah gongan. Pak. Pak, orjene niku teng mriki, Pak, mboten teng mriku. Oh, salah. Oh, iya, jenenge kancane dhewe. Lah iya, paring pangestu tegese. Tenan nek iki bengi iki ora umum sanak sedulur kanca teplek-plek ning kene Kang Petruk. Bareng iki engko Kang Bagong, pilihane Kang Mas Juwadi. Oh, iya nggih, Bapak Juwadi, mbok pilih mangke. Kang Garwo. Dalem. Eh ditimbali meneh. Karo Pak Kartolo. Karo diwaca iso maca apa ora? Wah, ora semang dibuka-buka urusan buka I Bagong. Oh, tulisannya nang jero. Iso he. Wah, iya. Bagong semok. Iso renggon kene wong jeneng. Bagong semok siji-siji. Sik, nek perkara siji-siji ra masalah ning nek urusan iki ki yo kene wong sing maca aku kok. Nggih, Bagong semok Sri Kuning Nyidam Sari. Pak akeh men to Pak mbok tuku kaset dhewe wae napa Pak. Nggih, nggih prangkone rada kandel Pak nek nggo sak. Le ya ora gelem. Oh iya, iya. Ini nek urusan iki lak tetep melu aku ya Pak. Oh siap. Wes masuk kulkas. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga yen aku nangkas marang waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan pengking damar moyo aku duwe aji sekti bondowoso rojo grang manuto sun bundut garwo jokoh
Monggo Mas Firman. Budhe gila ndelok polahe Petro itu. Kelingan kupo kawe biyen tak leren nen cagak kebak tulisan warno abang tondo isi rawang ngatek karo penyanyi ayu ngene iki lho Bro. Lah ngomong ae nek nyawang budhe makane gagal fokus. Lah ya kuwi. Buyar wis sak iki. Pak Jumeno, niki ambakno ketoke penyanyi ayu iki pomot diteliti asline akeh sing palsu lho Pak Bang. Estu. Kok iso? Sik contone alis genah palsu. Ardi. Terus idep palsu to Pak? Palsu. Lambe iki mbah asli mbah ora kuwi. Wih, bagian atas urung bagian ini ki biasanya subalan. Wah, aku orang ya, wah aku sampai nanti gede. Wah, ya tadi subal bareng. Enak kan, aku tenan yakin nek ranggo subal ra iso jentet e. Ayo. Catatan saja.
ibune rong bar kok wis ditinggal. Lah kae mau ibune mlaku dhisik daripada ning omah ora kei lawang karo jendela. Kok kae ora kei lawang ya lewat jendela. Ora kei jendela ya lewat mlapon. Kowe iki aja ngomong ngono ngeling-elingke sing kepungkur. Ora bukakno lawang. Ora kei lawang. Terus turune ngemper. Emperan tekan esuk. Yo. Syukur bisa. Semangatnya luar biasa ya. Dheweke iki ora umum tenan ngene iki. Wis to, paribasane mbok paribasane ora kei mangan wae anger diceki tanggapan. Iya, paribasane robot iki ora enek kesele ngono. Ora enek kesele wong iki terahno ya ora nggo baterai. Baterai full terus. Ora enek ngedrop. Aku ora masalah kok. Ya, aku sing penting kok dipikir. Ya ngono nek main gone tangga dhewe iki ora usah main perhitungan. Totalitas. Aku ora perhitungan aku. Iki kok dipikir dhewe kok. Nduk Robi, Kang Pedro, akeh banget pamundutan. Nggih, salah sijine iki kepareng saka nggone grup parkir sing dipimpin panjenenganipun Bapak Kartolo CS. Ora umum iki tokoh ludruk Surabaya. Iya iki. Ning saiki manggon ngene. Iki adine. Dan juga ini sudah hadir permintaan dari konco-konco Karang Taruna Tunas Inti paling juara. Wih tenan nok. Aku gumun karo Tunas Inti kuwi. Kompak bersatu ora umum. Gek paling apian iki mau aku yo urung wayahe maem to. Wis ditawani mangan. Tawani. Aku ora kepengin ngopi. Gaweke tawani kopi. Kopi. Iki muga-muga mengko to aku urung kepengin leren wis tawani leren. Iya. Nek penak men. Saking sregepe muga-muga tetap terjaga persatuan dan juga kesatuan untuk Karang Taruna Tunas Inti. Ojo nganti aku pengalaman ning kono wingi. Saking sregepe laden iki le dahar urung rampung piringe wis dijikuki. Berarti kan cinta kebersihan nompo lek ketok rebet ngono iki. Kan soal sigap. Sigap kene nggih matur sembah nuwun. Niki adatur iki sing dino pokoke aja wegah kangelan dipilih. Jangan ditoyo kok oke mendaya. Udah tenan nak iki. Aku nek moco ning antek beruwet. Oh iya iki nemu. Payuh seamplop wae 5 lagu. Kan isine pira iki Mas eh? Iki kandhan. Iki nyocokke karo isine lho ya. Iki arep 5 lagu jero niki ya 5 lembar. Sing penting lagune. Iki jero iki ya. Sampai monyor lambene to. Tenan iki koyone panjen 5 lembar tenan. Mangewunan kabeh. Jere aja didelok. Di sini. Ya dipilih salah siji dikersake sing ndi. Lali janjine tembang kangen. Yo tetes sing tresno satu hati sampai mati. Seorang biduan. Waduh. Gala-gala lewong pecah 1000 Joko Tingkir. Bokong Semok Sri Huning Nyidam Jemblem grup parkir Kartolo CS. Wah, nek ngerti kaya ngene iki Karang Turun apa Karang Taruna kok nanggap dhewe po. Wong iki kejenengane tombo kesel tombo saya kok masak kok nanggap. Anggur Bokong Semok kuwi kok kudu nanggap to ya. Ora penyanyine Bokong Dedi. Ngerti enggak ta ya Bokonge Semok kok. Semok ora usah dadak disubal wis Semok Mas. Ya. Iki lali janjine Mas Ambar. Iki katur sinarengan kalian Nada Sanjaya Ugi makarya sesarengan kalian Arca Audio. Spesial lagunya buat Karang Taruna Mas juara.
mangkel aku mangkel yen aga pato pipimu mesti tak siwel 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 ala siwel mangsaku nek koyo kerja bakti masya Allah ning ya ora maido bocah ki nek gek semego-semego pancen ngono kuwi ya iya anu ya rombongane arca musik apa arca iku lho audio ya arca son ki ning pengpengan tenan titip ya mas weling mas aja didol meneh sone wis kadung penak ngene iki emang tau didol ya sing biyen kae ki mergo corona tak pikir wingi mergo kredit macet janjane kowe parang rawuh juragane sayur firman di depan toko Mas Kerawan, Mas Bambang yeah, Mas Bambang Mas dan Dan juga Mbak Maya sugeng rawuh sedaya komplit iki ya komplit wis keparang rawuh kabeh mbok menongko paring dawuh Kang Petruk ya insyaallah siji-siji dituruti iki dientekke dhisik heeh insyaallah Jan-jane kowe nengen Mang
semangate. Saking semangate nek suara dua iku dene bareng. Lah apa? Weh, halo yang di dalam. Masuk. Nggih, cah bagus. Matur sembah nuwun. Rofi, ingkang sampun ngaturaken pamundutan saking kadang-kadang rewang dalah sedaya Karang Taruna. Sing paling pengen sampean ki rada rene anteng kok kene. Hah, men rada ketok syutinge ngono ki pas ngono lho ya. Apa-apa disoteng? Nah, iki pengpeng padhake syutinge pengpengan lho ya. Sodi syuting dan juga diabadikan oleh video syuting mereke Oppo. Iki pokoknya saben siji kek isi sisik, siji kek isi sisik. Nggih. Mergo akeh ben iso keturutan kabeh, ben iso keserambah kabeh. Nggih, sing tuwa sing Mas Gopur ugi sugendalu sing rawuh Mas. Mbok menawi kersa nyawiji mriki Mas. Insyaallah viral Mas. Ayo Mbok ya kayane ben karo viral ngono lho Mas. Nggih, sembah nuwun sanget Mbok bilih pamundutan panjenengan wonten ingkang dereng pun aturaken. Nggih, sap nyebar godhong ing koro Kang Petruk ya sabar sauntara insyaallah nganti tutuke mengko tetep diaturake insyaallah iki wis kepareng nyawiji karo awake dhewe ning kene nadasan jae dalah Arca Audio widowati utawa penyanyi sing kepareng sowan saka desa Pengkalan Dewa iki katur suwanipun diajeng Inang Yulita. Ketika tulang rusuh yang Tuhan ambil dar beta bahagia sionorai beta bahagia saya dan kebanya saya akan setia hanya untuk satu
Yulinda Putih sinarakan nada saya adalah Inang Yulita Janji weh, Putih Janji Putih ha, kok Cinta Putih matur nuwun Mas Bro wah iki ngerti kelangenanmu aku saiki pokoknya anggar dijak uraan mangkat. Iya tapi aja banter-banter gak kayak lo rungokno tak bagian kono gak wong terano agak semangat-semangate kok iki kok cah nom tenan apa bosku Mas Kartelo kanca-kancane dijak joget kene to. Lagune sik uwakeh sik. Uwakeh banget. Pokoke diseni siji-siji. Panjenengane Pak Kartelo ana nyidam jemblem ana bokong semok sing saka kono mau diaturke siji ndik salah siji. Sri Huning. Entekno disunati. Ya. Piye? Oke, menika sampun kepareng rawuh. Pepunden kula nggih Bapak Sumani ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu Bapak sugeng ngrapi pasokatan ingkang sampun kalihaken sepisan malih mbok bilih wonten danganing penggalih tansah jurung pangestu utaminipun dateng ingkang ambeng kagati dalah penganten Sarimbit si Nambri ngaturaken pamundutan saking sedulur-sedulur dalah para pepunden kula ingkang kula wau wonten kathah sanget nggih emane sing ning kono kuwi lho umpama gelem dadi siji kene melu nyanyi ngono jangan malah juara iki. Mosok sakmono akeh ra ono perwakilan Karang Taruna nek siji tok sing ra ono nyanyi smokal. Agus Agus. Nggih, nika tasih pun rantos sawetawis sinambi dedaharan monggo mugi kasekecakno anggenipun lelenggahan sinambi nglaras lelagon saking kadang-kadang saking nada Sanjaya. Thank you.
aku lata. Oh, kuse yang ngunjal napas dhisik ngono lho. Bosku kok ya karo ambegan pirang boro iki umpamane ana sing heh. Petro urung nyanyi. Gantine Petro modar kowe. Ya, karena Bu. Jadi kene-kene ngene iki lho paedahe nek duwe kanca seniman sing manggon nanggone panggonane dhewe dadi wis ora sungkan-sungkan kok los. Weh. Sik lho, Petro. Aku matur nuwun. Katamu wong ayo dadi laku godho ati rinten siang dalu kinorbana jiwa raga mendem rasa tumete sing kalepu yae sakoro datan bisa luluh ke atiku halo suenggon kungenteni Mas Daud selamat malam lewong ing titan anto jampi dadyo ati sawiji senajan abot tak lakoni ae iso ambegan pokoke nek campur sarinan medhot tengah iso ambegan padahal bar iki rada medhot eh Mas Daud sing arep foto ki sapa Mas bocahmu apa jenengan. Neng jujur wae Mas, umpama dijak foto daripada dijak foto anakmu mending bojomu Mas aku Mas. Nganyang. Ayo ora guyon lho Mas, tak kena nesu. Mbang foto karo bojone saweran. Oh ngono. Ya. Iki Pak Kartola iki dudu aku dhewe umpama tenan matur nuwun. Ya. Kinorbana jiwa raga. Rasa tumete sing kalbu ler nguyai sekoro tatan bisa luluhke atiku suenggon ku ngenteni lewong enggak titan antuk jampi dadyo ati sawiji najan apa tak lakoni ae ha ngono lho sing iki kreasi terbaru bar nyenggake muni ha ha us masalah kok lekelingan iki rumah saku ya wing sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti nglelani kalake nawa mati eh
sampun katur. Iki kanca-kanca noman, lewunge wis ya. Oke. Ya siap. Ya gentian sik to ya. Wis gek rono engko tak selingi. Masalah cah. Iki ana cah gedhe tek rewel iki. Cah tuwa rewel. Jaluk lagu tek koyo jaluk katok wae. Ngombene wingine mentem saiki ya. Ora. Jadi menika kata sangat ingkang sampun ngadharaken pamundutan tegese iki Kang Pedro, kanca-kanca iki kabeh iki padha seneng padha nyengkuyung. Ayo ngono, aku ya sawenang karo kanca-kanca ya. Iki tak aturake mau aku dibisiki karo pepundene dhewe panjenenganipun Bapak Sumani sing binar ning kono. Oh, Bapak Sumani. Bagong iki dadekke sendang sutra kuning. Ngono ngono. Nggih, ya dicelokke ahline, Pak. Nggih. Pun rantos sawetawis, Bapak. Nggih. Ye, mbok pilih. Dangane penggalih pun rantes sawetawis awet menika kuatah sangat pamudutan daripada sing ning kono demo terus aku ora dikeki dalan ora iso bali tak aturke siji meneh menika saking Karang Taruna mau panjenenganipun Pak Kartolo wis diaturake bola-bola dulur-dulur Karang Taruna. Lagunya dikasih Mas Bro. Datang Pak Payo, Pak RW lo. Ket mau langsung ae. Kepada seorang kekasih.
bersabarlah. Bersabarlah sudah berlalu bareng Nasa di malam hari ini. Rawuh ki juragane buah wis keparang rawuh. Juragane buah sebelah kanan. Nggih. Oh iya. Nggih. Iki siji karo ditata alon-alon diaturke. Nggih. Wala. Iki jawab ana apa meneh nok? Akeh banget heh. Wis kuwi iki mbok ngomong. Oh iya, ngono. Iki Mas Daud iki lho mbok menawa arep nyanyi. Mas Daud. Heeh, sakake. Pak Dhe tasik dahar nggih. Pak Simani. Nggih, mbok sampean cemuk to. Oh, sing nyanyi Mbak Ina. Oke, lah kalau begitu. Oke, lah kalau begitu. Nggih. Pangapunten Mbak Inang, aku ngerti nek kono capek tingkat tinggi. Ning njaluk tulung sak lagu iki sik kanggo Pak Sumani mumpungane urung kondur. Oh iya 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 iya. Nggih. Wah, tenan bocah iki tek api anpol to sik iki ora dadak nganggo kondo wis pinter karepe dhewe. Ya, yuk tulung jarene. Iya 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 tak tulungi. Wah, tenan profesionalitas. Jenengan nyuwun tulung to. Nggih, kula tulungi. Kula kan pripun iki? Sampeyan kula telas lho. Heeh, aku ngerti nek suarane telas dadi nek ngono kuwi ora sebab ora kudu nyanyi ora apa-apa. Nggih, sementing kula nulungi to. Pak Mundut saking Bapak Sumani, sinten nang ngarepke lho aktif dan selalu aktif. Nggih. Apa di apa meneh Mas? Gugur gunung anu. Iya, tenang. Oh. Ya, wes diselang-seling, selang-seling. Pokoke jeh kelingan paringane. Nggih. Ya. Enteni ora. Mboten pun to, tasik ngalah lho iki tasik. Engko khusus bola-bola orkesan dhewe pirang jam. Pamundhute sik umah iki. Akeh banget. Insyaallah. Pokoke nek sakit langsung diputer mengke setunggal pokok setunggal. Ya, pokoke Pak Kartolo juara. Mas Ampar karo ditutul-tutul karo digeragap-geragap digerah-gerah nganti ketemu Mas. Iki pelok barang apa selendro iki? Jane iki apa to kok digeragap-geragap barang. Iya ya bahasane ora paham karo kelangenane tukang kidung ngene iki lak gur gerayahi ta. Iki katon Selendang
lambangipun Slendhang Sutra Kuning. Matur sembah nuwun iki jenengan ngersakke napa malih? Uyung. Oh niku wae pun mul nggih. Oh alah. Wo ora mudeng po ngapo. Kok sing napani ngono lekno. Gratis apa nih kene sing nyanyi ra dinyoh Anje. Iya ya. Anje. Niki Uyung nggih. Nggih. Oh, dipun langgam, Boyo masyaallah. Iya ya, sarane teko ora ya? Heeh, iki karo iki. Ayo iki sing nampa kan sampean. Nggih, la pendak aku kan jagake ngono tok. Niki wau setunggal nggih, Pak. Nggih, niki puyunge malah tambah sak lembar malah. Nggih, niki tanggung jawab. Nggih, siap. Oke. Ya. Gerong tok iki kon nyanyi dora tau muni piye iki. Juragane pentol semangat nggih. Matur semangat nggih, Pak. Wah, muga-muga laris nggih.
Piye piye piye? Kuwi lek rondo piyuh, Bu. Piye to ki? Ki rondo sing piye? Rondo sing piye iki? Oh, randone njaluke sing kuwempling. Masyaallah. Apa kuwi? Kodene aku. Oke, masuk. Piye? Payuh ki nganten barang iki ya. Andel iki. Payuh. Oke. Oke, masuk. Dengaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi? Imbang nganggur kula purun ngentani. Apa toh? Ya apa ya benar ya benar toh Pak. Topel wong ngekan kelek omongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Napa dadelo sampean ampun kucingmu. Ora ora. Yang ngelenggang rinsang
nuwun Bapak Payo. Kempring tenan apa ora iki? Sawere ditokke no. Nggih, niki wau tasih kata sangat pamundutan. Nggih, nika tak aturke panjenenganipun Pak Paino adalah Bapak Sumani. Nika kagem selingan sing penting garap sragenan mangke saderengipun ngaturaken kula tak ngaturake pamundutan nika wonten podang kuning nggih Pak. Podang kuning jos garap sragen monggo sinarengan mangke ngaturaken pamundutan njenengan saderenge nika nggih. Oh nggih, dan juga tentunya buat Mas Nganten dan juga mempelai berdua yang punya apa Mas? Mawar biru tumetes sing waspaku juara nggih. Ditunggu ya Mas. Nggih, menika wah tumplek-blek pamundute aku kanthi kadang-kadang rada bingung sing penting sabar. Insyaallah nggih, pun aturaken setunggal boko setunggal menika saking kadang-kadang parkir kanca-kanca Karang Taruna kadang-kadang rewang mongko amplop iki ya kandel mau nggih. Nggih, Pak RW nggih. Kok sampun kepareng nyawiji karo lelenggahan tak aturke dhewe nggih. Mbak E. Yo bareng Kang Petro. Nggih, tang tak tuntak Mas Agus. Mas Bagus. Mas Bagus kurang bene. Nggih, tiga kagungan Kodang Kuning Pak Kartolo CS. Thank you.
Ngapik bariki turun gue nyamping pak gelungan gue konde gue nyamping pas kalau jogete ya yeah. Mas Ambar langsung gue mas ngatur ke pamundutan sekolah mas nganten sing penting dituruti ki sing duwe gawe sing kagungan kerso mas mempelai berdua kali ini ada mawar biru saat turunnya jam. Baik, buat mempelai berdua yang saat ini sudah pengen istirahat, nanti ya mbak. Mbak Opi. Tidak kaya nak bekasanmu Jangan
Oh, nggih, tak aturake sebelum yang lain dikasih dan juga tentunya dikasih kesempatan buat sedulur-sedulur yang pengen menyumbangkan suaranya. Nggih, sampun katur napa. Sewu siji saking bapak. Dari Bapak Samidin. Wah, sing digawe iki. Iki sing digawe iki. Iki lek nek wis ngene iki hukume wajib. Berat iki. Berat ning nyuwun pangapunten sareh menika Pak Samidin mboten kesesa badhe kondur. Kadhawase Pak Samidin badhe nyipeng mriki tak aturke mangke wingking. Tak selain nyuwun pangapunten Pak kangge gemujeng mawon, insyaallah sewu siji pun aturaken estu menika sing kagungan kersa ora kesusu arep kondur. Baik, dan tentunya minta mohon dan juga Neng FW, yo ini rakyat angsa lagu iki juga sekaligus memenuhi permintaan saka ngendi iki Mas? Oh, tulisannya neng jero. Dan tentunya masih pamer bojo sewu kutha nggih dikoplo dari keluarga yang hadir dari Banjarmasin Kalimantan Selatan. Matur sembah nuwun Bapak dan Ibu. Keluarga besar Banjarmasin. Tetap sehat dan juga semangat Ibu. Nah, dan ini tentunya selamat datang mengaturkan di Kecamatan Pangkalan Lada. Suatu saat kula timbali mriko Bu mboten napa. Nek jenengan butuh wadal weh elek-elekan ra apa-apa aku. Matur sembah nuwun. Nggih sugeng lelenggan. Assalamualaikum Pak Bagong, disuruh apa? Waalaikumsalam. Aduh, bidadari. Ini bocah, bocah ini rumah saya itu Bagong mau dene pada. Pak Yo mau duit sama saya. Ya Allah, Pak Yo pengen duit. Bersyukur kepada Allah kita lagi. Balia, selamat datang.
Abi. Tenane. Matur thank you. Iya, itu loh. Pak yeah. Iyo pengen nyanyi mbak aku jadi oleh pora. Pak Iyo sip baju kuning. Rekae mengenang dodol bareng ya. Oh iya, iya. Wah, kok ono nostalgia bareng iki, Pak. Mau nyanyi apa, Pak? Iki rembugane ora ono reunian lho iki. Iya. Mau ngajak iki. Harus diatur, Ge. Mbak Lia, mat malam. Bilqis. Apa, Pak? Tak gagas penting sesok tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja munamuni nuturi kaya kyai. Toke wae yen lenger glosor kene.
lakonku pancen bener kandamu mergo mendem rusak yen wis mari kanca-kanca dipamiti sebab kanca kuleren adugan bungake wae mendem kuwes ora kumah emang Pak yo mendeman ora to matur sembah nuwun kalau mau ngang sampun kepareng terima kasih nggih matur sembah nuwun Mak Opi dan juga Bapak Payo. Yeah, niki kene no, tak karung atuk kene no, karung atuk kene no. Sing sumu bagian ngendi bos? Tengah-tengah sak jerun-jerun ni melu sumu kabeh. Yeah, niko pokok siji loro telu pepundenku sing wis jumeneng neng kene. Niko paring dawuh napa terakhir? Kodang kuning. Kuwi meneh. Lah. Baleni neh ya. Baleni neh. Ya ini balen. Ora apa-apa nek jenengan arep bolan balen iki nek lagu kelangenan ki ora apa-apa. Penting lak cetok to. Sing penting cetok gak aku ora patek mikir. Gak aku ora patek mikir. Ora patek mikir, panggah mikir, tenane ora mikir. Berapa tak kangen-kangen no, aku nak duit karo sedulur tu bangga buat sedulur ni. Maksudnya aku nak Bali, kayak mikir duit, kayak mikir sedulur. Enak kan enak. Ye, okay. Halo Pak Simani. Thank you.
Matur suwun Pak Payo. Nada Sanjaya Mantur. Matur suwun, Pak. Suwun, Pak. Pun boten sah repot-repot, Pak. Estu boten sah repot-repot. Iki bos penal mundur. Boten sah repot-repot. Matur nuwun. Aku ora disangoni to, Pak De. Kayak Mbak Inang sing disangoni aku urung lho, Pak De. Entek to. Allah wis dhuwur kuwi lho. Alam mah aku ngapusi sampeyan wis sangone oke ora. Ya matur nuwun ya Allah. Wes salaman sik. Matur sembarwon Pak Rewi. Nak Robi Kang Petro iki antarane kanggo patang lagu meneh. Aturi pamundutan mbok menawa ono sing urung diaturke terutama permintaan juga dari tuan rumah dan juga Sohibul Bait yang belum dipenuhi. Nggih. Ah, pamer bojo. Pamer bojo iki lho anu mau. Ya wis, wis pokoke men kuwi pokoke. Nggih. Diaturke kanggo patang lagu meneh. Bola-bola dhewe. Saat ini ku akan melepas masalah janggu. Kau henti dirimu. Asik. Jadilah pasanganku dan hidup menua bersamaku. Terimalah cintaku.
mengikuti request lagu ya. Mempelai berdua. Dan kali ini masih memenuhi request sampai dengan akhir kaya ini ya nak. Cukup kabeh diatur ke siji-siji kan gue telung lagu sing penting keserambah kabeh nak. Diatur ke. Joko tinggir ngombe dawet sing dipikir marai mumet. Tukang kendang ngombe. Joko tinggir mangan jamur yang dipikir marake ajur. Cengkuh itu bro. Ya, yang dari Banjar tadi ya kasih. Pamer bojo sewu kuto ya keluarga dari Banjarmasin. Pamer bojo dulu mas. Pamer bojo, pamer bojo. Alah ya ya. Ya kono aku rawani ngetok karo bojoku. Oh,
karo melet-melet. Neng apa seneng aku karo melet-melet. Tetanan ono, bar iki lak mesti lek pipis to. Delok. Pipis ya. Iya, masih ada satu permintaan lagi ada sewu kutho, Mas. Sewu kutho. Iya. Apa? Yo. Piye to? Gue yo request-e anu lho, dulur kok Banjarmasin lho, Mas. Engko gek nyelempet neh engko. Nggih, oh nggih Bu. Sabar nggih Bu nggih. Nggih. Nggih, sing penting bar iki Joko Tingkir. Bar iki sing penting ngombe dawet bar iki. Mbak itu wah. Ki jane Joko Tingkir piye ta wong ngene iki ya Allah. Ngombe dawet ngono kae lho. Aku ya ora patah apa. Joko Tingkir gawe koplo, Mas. Ayo sing apa Joko Tingkir? Kene. Joko Tingkir.
pengen gawe koplo. Wis meresahkan ngene. Ayo sing apal. Ayo Mbak Inang. Joko tingkir mbe. Aku yo golek saire sira. Yo Mas Anang kowe madu iki. Tak ndemu HP. Yo Mas Mat, jaran ora masuk. Pak De Bagong. Atasi, atasi. Gaya koplo lo ya. Kene, kene, kene. Mas Bagong, Mas Bagong nyanyi. Rodok tengah, ojo umpuk-umpukan. Yo, kene tengah, ojo umpuk-umpukan. Iki jane ngopo ting berkis iki. Mas mecah, mas jogete, mas mecah. Sebelah sana, sebelah gitu. Lo enek pake tak tembongke kene sing kudi karo bapake ndi. Pak, yo oleh-oleh. Mas emblek pinggir. Monggo Pak. Ayo. Wes bene ning kono ndelik ning kono ora apa-apa. Bene ora apa-apa engko pake tak usire sing. Ora ora ora. Yo. Piye yo? Aku ora iso lagu. Yo yo. Pikir aku arep liyo mangan
orang gelem bare piye ya. Yo monggo Baina lanjut. Yo. Wes to. Lagune ora arek mandeke beles. Allah ya Allah. Kerinduan. Mikir digone ndi yo arep dige duet yo. Yo. Iki sing ndi to? Sing arep duet. Oh alah golek kanca dhewe dadok ewan. Thank you.
lagu ini, maka berakhir pula perjumpaan kita di kesempatan malam hari ini. Akhirnya kami sudah turun dari nada saja dan juga alat audio. Mohon pamit undur diri, mohon maaf atas segala kekurangan dan juga kesalahan. Sampai bertemu kembali di lain waktu dan juga kesempatan akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.